Mataram monggo. Monggo Kang Mas Towo. Kadang jempol melong wangon, jempol hidil gabung karang poh. Kita ada dera kejengkar saking panengahan pentaraman lego suara lumampah mangar solo maksono tumuju yaning kang kinuju sasono langen bengso berkah kunjuk bopo lasmo ibu Rus Asri. Monggo Kang Diun, ayo Kang Landung maju. Rek. Ah, terian. Rek. Lah iya kok yane kok wis terian, dilokas. Urung wayah ya. Urung no, sasine 10 di engko. Anggitku yo pengen ndang. Lah alah. Guleng-gulengan. Rayu ngono to, Mas. Wes to sapa? Nggih tasih kirang kalih. Semoga barokah Pak nggih. Semoga barokah. Amin. Monggo niki wau pinten kalih sampur mandung 10 Mas. Sampure sitok ning ndi iki? Ayo ta kok ya randang jumeneng iki gek ngenteni apa ta aja. Monggo. Ayo. Ono kaya njaluk disenggol ta ya. Oh alah tibae Pak Kelana di. Oh, singgol di. Ngandani iken mangan bisa disenggol ya langsung jenggelek ngono kek. Aja mos lentik lho, Di. Aja mos lentik lho. Ado to. Inggih. Ini kok tasih sarengan video syuting pelangi. Nggih. Sering ting. Kagem kenang-kenangan. Lho kok sar. Rupiah. Napa Mas Landung gendhingipun napa? Tonoe jadi kata mriku tonoe. Lali. Kalongking. Kalongking kali napa sunggal-sunggal? Sitoke Dawet Ayu, eh. Kadurno. Sing mriki kalongking sing mriki Dawet Ayu. Oh, ngoten nggih, Kang Satro sabar iku keduane, Kang. Halo. Kalongking madhepipun Dawet Ayu sering Rimpat melah, hujan ringin.
Mana bimbon narimo ser Oh.
geramu wis lali. Merga wis ana tandingi karo aku pun kembang arem rabaringga ser glogok glogok glogok
Kang Tawo, Kang Jini, Kang Sastro, yeah.